matu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Mate dene aku. Kowe. Iya. Edian. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kula nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin. Bapak keparanggul mungging ayuda kepambak bawatnya bentar kepambaknya mungging aloka iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mampake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Men ya? Inggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon. Oh, inggih, inggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. Yo satu-satu. Mo. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man.
Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis. Inggih. Ayo ge minggat kowe. Iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten. Lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Senggone Parasata Kurawa mlayu badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandhangono. Anoman ora minggat pecah siramu para maju leganing atiku Raden Surtayu. Rasa pamer sirahmu. Cak. Wah. Oh. Oh. Ah. Waduh. Waduh, mati ya. Cocok tumbak jebol dadauhan. Wah, mati. Oh, what? Dan
Mbak jebol dadamu Anoman. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Urun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilep. Rada angel iki, Man. Dilep. Sanika disipun jebul. Wah! Ha iki rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau Anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk e, Kang.
Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Le ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Men aku ra muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tai ya. Jadi lek wah oke iki ora apa-apa. Oke ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Direk piye ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah, ngendak ora iso beker. Tuh edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, Amo Suramrata, Jaya Mrata ing Banjen Bandara. Candak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndara-ndara gati. Aku wegane muncul kowe. Heh? Aku mon nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu gendeluwo. Gendruwo karo bojone Slimbik. Bojone Gendruwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Gendruwo sing Slimbik karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lho nang kene? Oh ketel paksa iki aku. Ya.
tiban tanganku jeblok dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal kowe. Modal kowe. Lemuk kowe. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ra ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya ya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan. Apa-apa e. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lha iku njupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Mate dene aku. Kowe. Iya. Edan. Petruk. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangelan Pati ngestina Halya Dulma Gati pelangane Pocotata kula nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani Piai Petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdaya. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang icol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok jengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok.
Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati ya. Ah, Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane apa? Nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila, ayo, kudu Giralo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki Pati, weh lah malah marang krek, mati. Iya, ora, mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincenroke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincenroke Bu Guru? Roti PP, Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandhel tak buandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget.
Sesami akhir yang ini apa namanya? Anggere mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Patih main-main. Dik Patih pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi Trodan niku anggepe kula isin lho. Kula niku kanca sampeyan, ada-ada saka Negara tekan Karang Kajeman niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Patih. Ora isin-isin kaya to. Sampeyan niku patih, pangkate dhuwur to Negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakarep dhewe. Bermain diringi. Dik Patih ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para Panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding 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 ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawani wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk Panakawan sakarepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku ngenten iki. Bangane teko, lu antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Maning guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, aku ya wani nek meng kaya ngono. Ayo. Mburi kok piye ya, ayo. Lho kok ming gelis ya, Ben. Kaya kula niki, Nyo, dimatke. Mburi kok piye, Nyo?
Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ha iya, iki ya iya kok. Nya ya. Mburi piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya iya kok nya ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modi arep tenan aku. Yo, gelut yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung tok antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Kok rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirih? Ha kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Guyer wonge lho. Nya. Wah. Ora kaya kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe, kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya, Bu. Trembelane nak. Rekake arenggu kadul sasana malah kesun Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir Depate, mamingkir piyambak. Purnaena panalingane rumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman
Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Bengawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa ing dadi pamutahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Tumrap Bengawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang didunung Sekar Pudhak Tunjung Seta. Yen wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badraya.